Four. How's that? Harusnya kok minggu hari ya? Ayo aku nyeting apa yo? Kue. Apa? Kue. Siki kok nyeting mon gak apa? Nyeting apa semut? Ya. Ya kan kan bisa ngerti. Nah, iya. Cindy semut. Semut kue. Wah. Semut. Pasa. Mam. Baso mam, maning baso a. Perhatikan benda tersebut, apakah akan gerak? Amin.
Kan bisa ngedit ya. Bisa ngedit ya. Krimen. Edit menangan tulisannya sih. Tapi karo men jalan. Ya angin ya Samsung. Kuene videonya men jalan. Ajak kurva toto. Bisa ini men di. Ini bisa lagi di nungkan ajis. Ngaji foto pura bisa. Iya. Ada. Sing bahasane ana cepet tek, dudu ana cepet. Kuwi download aplikasi maning. Download to. Kang nggo video angel ya. Rame cilik kang nggo. Ya Download bahasane cimerang mana. Dengar ketara pe keringetan nyong pas ngarit. Nanti sehat. Kena keringetan. Kon orang rewangi mama manjo ya. Zaman ja pak. Manja. Palawija. Menanam palawija kon ora praktek. Berarti kecuki tulip palawijanya. Ya ngur per ngomong tok. Cikin lagi macam. Mau anak mari mano. Sakimun. Puyu di. Iya. Ayo lur warang ke manarik nombang ka Sakimun. Kang lopo tirake ke lur warang ka Sakimun. Gerak. Sekun gerak, Prip. Ya mau gerak.